Kiwang wis kon sing sak. Woi, piringe peri piringe rumoko Mas Bulan do mangan. Bali di rumah muni. Lagi kok ganteng iki lho. Yo, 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 saya pengen ngomong suara musik itu. Sama-sama pertanyaannya ya. Roka. Gatso suarane juga kok ngene nek ngene nek suarane ayo bukti nek banyu los kira settingan neh kira aku settingan yo sragen miring iso aja wonge aja wonge iya kok iya coba iki wong iki Oh, God.